tanggalmu kamar. Iya. Tekamu ono ing kane mestran. Ra ora ono alangan opo foto. Kuwi kantuk kasopanestu panjenengan. Sang Minister Sol Mahmud anggen kula rawuh wonten ing kaministran menika. Kalis lan ing sambikala. Boten katal pun sebab bukti kula dumateng Sang Minister Sol Mahmud. Nak tompo mahanani katentreman ono ing kanwisteran kene. Kados ngaten iki. Lan kuwe kepiye kamarasanmu Sang Minister? Anggen kula sowan rasa dalem wonten kanwisteran. Sedaya kala wau kalis ing sambikala matur wonten rubeda ingkang tumempuh wonten ing jiwa raga kula. Matur nuwun, matur nuwun. Jenderal Mukama, Sang Minister Sol. Lan kuwe Kapten Lasar. Bareng dawuh Sang Minister, mestine atimu ana tandha pitakon. Jenderal Mukama lan kuwe Kapten Lasar. Kowe nganti tak kumpulake ana ing kanimistran iki. Duga-duga damel cinaing penggalih kula. Sakemah kula nampi serat ibrang supados kula teka wonten ing kanimistran mriki. Kanjane kula wonten menapa? Kowe piye? Sang Mister Sol Mahmud. Tuwuh tandha pitakon selep kemana. Sak bubare ana ing piswanan kerajaan Turki ngersane Sang Baginda Abdul Aziz. Kabar panjenengan eweh nawala kang sepados kula menika dalah Kapten Lasaru kedah dumugi wonten ing kamanistran. Yektosipun wonten kawigatosan menapa? Ini Jenderal Mukamat lan kuwe Kapten Lasaru sejatine ana wigati mungguing wong tuwa. Wonten wigati mungguipun Sang Minister Sol Mahmud. Menapa sedaya menika wonten sambung kagete kula dalah Kapten Lasaru menika pancen kaya ngono. Wonten wigati mau wigati sing tak tujuake kowe antaraning kowe lah nganti kowe tak tekake menang kanistran aku njaluk senjata pitulunganmu Jenderal Mukamat lan kowe Kapten Lasaru. Panjenengan badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kula. Menapa ingkang panjenengan suwun? Sejatine wong tuwa kepengin duweni panjangka. Cekak itu sampai pas. Panjenengan menika nggadahi panjangka. Duh sewu. Bila sedaya menika sampun kawecap. Panjenengan nggadahi panjangka. Lajeng menapa wujudipun menika? Ya. Panjangane wong tuwa kepengin dadi raja ana ing kerajaan Turki. Panjenengan wis dadi raja. Yen aku duwe panjangka ora bisa
kelakon to Jenderal Mutama. Menika leres saya atur panjenengan. Kula ugi sarujuk bilih panjenengan itu gadahi panjangka kepengin dados raja wonten kerajaan. Ya cocok. Kula nyuwun dhateng panjenengan. Nanging iki wong wadi lho. Nanging iki wadi. Kapten Lesaro. Ampun ngantos dipun ngerteni para punggawa wonten itu. Wong Turki aja nganti mangerteni wong kejaba Jenderal Mutama lan kuwe Kapten Lesaro. Nek Kapten Lesaro nyarujuki nyang kuyung anggenipun panjenengan pengin dadi raja ana ing kerajaan Turki. Semanten iki kula. Kula ugi badhe ngombyongi dumateng panjenengan. Kowe nyarujuki. Yen kowe nyarujuki kowe nduwe panuwun apa? Kula badhe sabiyantu dumateng panjenengan. Ning waton panjenengan menika saged ngudanani apa kang dadi panyunan? Panyuwun apa? Panjongkoku aku duweni panyunan loro cacahe. Sepisan palungguhan minister Sol Mahmud kapan ana ing kerajaan Turki kudu dadi jarpe. Kaping pindho aku kepengin gaok lawan Siti Rokana. Yen panyuwunmu kaya ngono bakal tak saguhi. Panjenengan saguhi. Jawab giliran kula. Menawi kula saged nyengkuyung dhumateng panjenengan jumeneng raja wonten ing kerajaan Turki. Iya. Kula kedah hanggen tosi dhateng palengganipun Kakang Jenderal Muhammad. Kowe pengin milih ini palungguhan jenderal. Dadi kula sing getosi palenggan sampean. Kula lho. Ya kowe kepengin dadi jenderal. Tak saguhi. Sampeyan menika kersa nyaguhi panunan kula dalah siati Kapten Lasar. Aneh. Kula kepengin mikang dumateng panjenengan. Perkara apa? Anggenipun bibi kekuatan ana ing kerajaan Turki paritegaipun kados pundi? Gampang. Gampang perkara iki wong telu padha anggung gawe. Patine Raja Abdul Aziz kudu saka tanganku. Saking astuk panjenengan. Patine Yusuf tak masrahke kowe. Aku kudu mateni kawan pengiran Yusuf. Ya. Lan kowe pegaweanmu calon raja ing Turki Pangeran Saladin kudu mati saka tanganmu. Minister iki ning kanggo janggepi kajanjen menika kula kepengin wonten menika kedah wonten ngamung teng lelan mawon wonten Bapak Asmo nek cara mencarine tanda tangan menapa tanda tangan hitam di atas itu angge kok oke ben sampean yen carepku kaya ngono bakal tak saguhi. Sosok ini mau dipanjongko ini nek arep sok kalau mangsane nek wis dadi penggede lali karo wong cilik. Wis. Apa dhisik? Sampai iki. Ya. Iki. Kulo ni. Wis padha percaya diletes tak gowo. Ya wong kulo kene bareng. Anggum gawe bareng wae. Wah,
Ya kowe pangling wonge aja pangling swarane. Aku rak Sawul Mahmud saka kerajaan Turki. Wah, Sawul Mahmud. Aku mati pangling kelaman kowe. Aman kowe nanggur sandang penanggo sing kaya kangkeng. Lah, ini kamu ana ing kerajaan Hijir. Ini Rojo Siti Soleha, teka kuen kerajaan Bikir, aku ora bakal merangi wong Bikir ora. Aku kepengen pas kuton karo kowe kepengen pas kuton pangan aku. Bisa ngepiye sawer mah. Sejatine aku kepengen duweni panjoto, kepengen dadi rojo ana ing kerajaan. Kowe kepengen duweni panjoko, kepengen dadi raja nang ing kerajaan Turki. Lanjut tekan soko karepku, aku kepengen manunggal sawiji karo kowe, pas kuton karo kowe. Ya, kuwi dina iki Siti Soleha takon gawe geger ing kerajaan Turki. Yen penjangkaku kelakon dadi raja ana ing kerajaan Turki, Siti Soleha bakal tak gandan bumi sak sigar semoko ing kerajaan Turki. Sampai jumpa.
lamun aku kembali saka tangan kowe pawon kena bertopeng. Aku kudu jak kali manusia yen aku butuh mateni lan kowe angel aku mateni semut bebasan aran teteng kon kedek angkonmu angkon sunat dioneng kuburan kangannya aku butuh takon kelawan kowe opo kowe isek kepingin nerosake uripmu oleh jagat pengayang sampe aku tak usah kepingin urip ono ing alam iki kaya yen pancen kowe kepingin isek kepingin urip ono ing jagat takon tukang nomor loro opo pangudake wong tuamu nalika wong tuamu isih urip sak ora wani aku sungguh kasemar lan ora bakal muji wae suwene aku kudu wentah marang aku waktu salah bagus yen pancen banyune wong tuamu anggone ngutang lan siru dan iyo kocah kampi gunani mergo kita pengen mulia ake kelakuan tua ing bae turun bae wong tua ngurip kang mulio wis kadisian sowan ono ing pangkainya kula kang kerbus marang dedesamu anggonmu kepengen mulia ake wong tua kowe kudu nempuh dalan aweh pitulungan marang sapot do padane kang nuduhake marang pitulungan melaku aku selanmu aku bakal tansah didoyo sabyan tu marang sapa wae kang nutuh aku ning kono ana sawijining omongan kang nuduhake marang nanging sisip sembiring ijoleh nyalamu kepiye satu najan untuk kabeh ijoleh tenggabe sing dikarep kabeh nyawa bakal tak lilangi lamun aku wolan sopan hitungan marang liya bagus yen pancen kowe sanggup ngorbanake jiwa lan ragamu mengko yen pancen entuk pitulungan tegas kuwi dalane kamulyan carane sati tegak ana ing lautan hitam sati tegak ing lautan hitam. Ndak setelah
Subosito, Nesto, Patrabipun Sorak, Jalaran, meliki ngenani pawongan meniku, boten ngembengaku datang penjelengan. Sang Jenderal Muhammad, kulatu Hasan lan Besura. Conten uki kulo uki mangertosi, kedadosan ngenani sang Jito, sang Kusumaning Ayu, anggenipun nitih baito. Meniko wonten barak ingkang aku satemah baito meniko kelem wonten ing samudra ugi wonten ing lautan hitam nanging sang jenderal nanging kaya piye Hasan Al-Basra wonten pawongan meniko ingkang paring pitulung dhateng Kusumaning Ayu wangsul kosok balene apa sing mbok andane kabeh kurakas datan ndadekake kawuranmu nganti aku berjepati kelawan sati yo bajak laut mergo kabeh kuwi aku mangerteni dhewe alamun sati yo bajak laut waliyo kepengin gayah agemane Siti Rohana kepengin jarah rayah sedoyo agemane pun sang Kusumaning Ayu pancen bener pangapunten sang jenderal ana apa santer dawuhipun sang maharaja Abdul Aziz meniko leres bilih kawilu jenganipun Kusumaning Ayu meniko meligi tanggeng jawab dateng pancen rasisip opo kang dadi kandam nanging uwal dateng kawilu jenganipun Kusumaning Ayu kok bisa kowe ngandake kang koyong kuno pun jering tatanan wonten ing negari Turki iya meniko panguwaos tunggal wonten astanipun sang Maharaja nggih Abdul Aziz menopo mboten langkung prayugi pawongan meniko ingkang kawastanan bajak laut disuwunaken pengadilan sinten ingkang lepat badhe kapatrapidana bisa kowe kandha kang kaya ngono Hasan lan Besura nanging sang jenderal ana nyuwun kanthi sanget sang jenderal pitadosa dumateng napa aturipun sura
kula kesuwun kanthi sanget Sang Jenderal. Ya. Sang Jenderal. Pasanan kesuwun. Sepisan malih. Monggo. Kula gandeng asta kekalih. Sareng-sareng rontang renteng rerunungan marak suwan ngersane Sang Juwita. Sang Nata. Nggih Abdul Aziz wonten ing negari tu. Nek pancen kabeh kuwi kowe uga mangerteni. Perkerokan dumadi kelawan kusumane Ayustira Anah. Yo. Aku bakal ngugu apa kang dadi kandhamu. Eh. Wajak laut sadi. Kula mboten bajak laut. Bejo kanggone kowe. Ing papan rene kowe ra. Sido mati sok tangan. Mula wektu dina iki bakal tak suwanke ana ing sane Sang Baginda Raja Abdul Aziz. Ayo, ayo kita. Kadangku Siti
kanan. Iki kengger ke lomban orang lautan hitam. Turung wae kabar iki mau ndak tompo. Malah keporo keng siro. Sowan kanting gowo bandan cah soko deso. Yen to nitik pengagumane wong kere pacukling bali-bali. Ono wigati nopo? Pangapuntenipun sang baginda raja Abdul Aziz. Ngantos agengipun kula menika nganti kelawan kanoman saking Karang Pradesan. Matur kawenangan panjenengan, cetanipun pawongan menika bajak laut jumbuh kelawan kewajiban ingkang panjenengan sampirake dumateng Jenderal Muhammad kangge kula semanten ndherekake pun kadang dalem kusumaning ayu sitira anak anggenipun lelumban wonten ing lautan hitam. Sedaya menika sampun kawitan ning imanipun sang baginda raja dereng rampung anggenipun kusumaning ayu sitira anak anggenipun lelumban wonten ing lautan hitam wonten bajak laut ingkang badhe nggayah agemanipun kusumaning ayu sitira anak. Anggone lomban kadang kusipiro kana ono ing lautan hitam ono perangan ing bajak laut sing kepengin jarah rayah marang pengagumane kadang kusipiro kana iye tan mongko teng sira ndak paringi dawuh kang supaya jaga marang kawisugengan yo kene bajak laut iku marake mbok cekel bom-bom swaraki ono pengarepan. Pangapuntenipun sang baginda, pikantuk pangestu panjenengan anggen kula tinanggenah jaga kawijunganipun kusumaning ayu sitira anah sakemah kula menika saged nyepeng wujudipun bajak laut menika. Apa bajak laut iki mau swangke? Sedaya menika sampun. Lha menika pawonganipun. Iki bajak laut sing bajak maju. Kapor maju, Suan. Ayo maju. Maju, Suan. Ora usah bakal dewe. Kowe iki sedelok maneh bakal nampa pidana. Sopungsane sang baginda raja Abdul Aziz. Kulo maju. Lah kon maju. Kon maju. Kowe iki maju kok lemah-lemah iki. Adreh kabeh wis mbok ditemokake. Nggih, katri sawendo sawendo. Pangapuntenipun sang baginda. Nggih, sopo aran? Nami kula Sati, sang raja iki sugih kentel bondoan. Kowe wani kepengin jarah marang garwe ekak. Yen ngono kowe bakal ndam pepati. Kula ing kene pendidikan ini pangoso ing kerajaan Turki kena cetok meluput wani kepingin jarah rakyat darbeka dan kesitiru kana ison bakal tetep pake kan siro bakal ison patrapi wih dono kata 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 ono wigati apa ing semukeng sira bakal njatuh oleh pengarepan parengo ingkang kadang semulatur sawetawis kok menawi wonten sisih katur kula kesuwen aku akan samudra pangarsa kang mas trojo kerajaan Turki rojo kuoso kaging panguasaning rojo Turki kangge ngadili perkawis tasih kawon kalian panguasane Adiyatso negoro senajan panjenengan kagungan pemenang nanging boten pantes lan patut menawi to paring pidana piyambak dhateng Sati ingkang dados Nara Prasangka tegesipun kang Mas Raja panjenengan kelangkungi dateng panguasane Adiyatso utawi Jiksa Negara menapa boten langkung prayogi
Panjenengan miji kalian Jekso Negoro kangge ngadili perkawis menika, Kang Mas Rojo. Yai Pangeran Yusuf. Iya, iya. Aku katalumpet. Mergo aku Bromantyo ora kuat ngampah hargane karo Sun. Krono tresnaku karo kadangku Siti Rokana ana perangane bancak laut. Sing kepengin melek marang pengagemane dadak aku mutus perkara. Tan mung padyaksa negara ing krajan Turki kesine mulo yo. Ing kene panjenengan aku hana tepaki. Kalamun kang sira kang menang ngadili perkara iki jalaran kang sira adyaksa negara. Mulo sepira kalutanku aku jaluk marang mulo dene adyaksa sakutuwe dak pasraki marang Yai Pangeran. Matur nuwun Kang Mas Rojo. Kawit kapitayanipun kangge ngadili perkawis menika sampun kapasrahaken dhateng guru ingkang ngadeg pinaryo dados adyaksa utawi jeksa negara. Nanging kula suwun kanthi sanget salebetipun adyaksa negara ngadili perkara sinten kemawon boten kepareng saluran piyambak-piyambak. Rungokke, Jenderal. Oh, nggih. Nggih, Mister Jenderal Mangkabe Kulo Patri Raski. Ikang padha suwana ing Pendopo Agung. Ijih. Adyaksa ngrampungi perkara, ngadiling perkara ora kena caturan dhewe-dhewe. Ngerti? Kanthi nggih. Apa Mister? Nggih, jenengan minangka sesepuh negari tertentu ngertos dateng lari aning negara ingkang sampun katoto lan karito dateng sinten kemawon ingkang nampi pidono kedah jangkep patang perkara ing antawisipun siji dakwa loro pandakwa telu bukti papat seksi lan papat kuwi mau wis jangkep lan adyaksa wis nentokake lamun kang katiban dakwa bener-bener dadi loro pidana lagi nampa pidana saka negara kerajaan Turki. Padhisane ngadili perkara iki. Jroning adyaksa ngrampungi perkara iki. Nomor siji kang tak suwun kang kudu diaturake. Pandakwa, dakwa, bukti lan seksi. Dakwa, sapa kang ditakwa? Kula Jenderal Muhammad Salah ingkang dados pendakwanipun bajak laut niku. Sing dadi dakwa sapa, Jenderal? Menika. Sati. Sati kang dilakwa. Sati dakwa. Nggih. Jenderal Pandakwa. Dakwa penggugat. Nggih. Jenderal, kados pundi? Kalamun sira madeg dadi pandakwa utawa dadi penggugat. Marang sakti kang dinakwa dadi bajak laut, apa kuwi nduwe bukti, Jenderal? Kula nggadhahi bukti. Apa buktine? Buktine sampun cetolan gamblang. Pilih sakti menika kepengin gaya agemanipun kusumane Aistirwana. Bukti kang kuaturake sakti kadak mau arep jarah raya kelawan pangageming Siti Rohana. Cukup sati adyaksa takon kelawan kan siro apa bener siro bajak laut sama jawab Jenderal bener sati jawab halo oh baik itu ya sama nomor Jenderal Gege, lah menika mendel e mawon. Kowe lali. Jroning adyaksa ngadili perkara sapa wae ora kena caturan dhewe-dhewe. Bener. Bang Sulan sate. Parang matur. Iya. Kula mboten bajak laut. Kowe ora bajak laut mboten. Yen pancen kowe ora bajak laut, sapa kang panen dadi seksimu yen kowe ora dadi bajak laut? Kula. Sapa kowe? Kulo pun Jenderal, meneng. Nggih. Sopo? Kulo pun surat. Surat? Kulo Hasan. Hasan. Wani dadi seksi kalamun sati ora bajak laut. Menika leres. Cukup. Sati. Yen pancen kowe ora bajak laut. Sing arep nyerah payah marang Tarbi Siti Rohana.
opo sebabe nganti kowe cedhak ana ing sak cedhake Siti Rohana? Nalika kula ledang wonten sak pinggiripun lautan utama sinar ngoten kula mangertos prau ingkang pun dipun apa? Jenderal meneng. Lah menika prau kan dititi dening Siti Rohana. Kalian kusuman yang ayu Siti Rohana menikah oleh lajeng adik kerem sehingga pulau tanto tali wadah pulau tertirung kalian kusuman yang ayu Siti Rohana jadi keweruh yang baik itu kan dititi dengan Siti Rohana kerem pulau ing lautan hitam curkwe agak itu mandang awes tertulung marang Siti Rohana upomo rano kue Siti Rohana tep mati ngono mesti keweruh kan. Pangapun ini pun, jang pengiran iso. Jenderal. Nggih, kula mangertosi bilih panjenengan menika adiyaksa ingkang mapan wonten ing kerajaan Bu. Neng kula aturi bilih panjenengan menika ampun nggugu kelawan aturipun sati. Mboten wonten tinane jeneng bajak laut nek diadili iki gelem ngaku. Umpama sati ngaku, mesti kebak. Lho sampean iki mbok iya nek mikir iki kedatipun peta Jenderal wani karo adiyaksa negara nggih pangapuntenipun kula namung ngemotake aku adiyaksa wis pirang-pirang taun lawas nggih ora perlu kowe ngelingke kelawan aku sidang durung rampung wong ngadili perkara iki durung sampurna sadi pratandha yen dhewekne ora bajak laut mergo ana kang nekseni ing antaraning Hasan lan Sora anane cedhak kelawan Siti Rohana niate mung tetulung yen pancen niate tetulung kuwi becik mergo yen ora ana sadi Siti Rohana wis mati mergo kerem ana ing sajroning lautan hitam Jenderal nggih lamun Jenderal ngerti nalika Siti Rohana arsa ana ing lautan hitam kelumban kelawan kabeh para putri dur sapa kang paring kang nampa dawuh supaya jaga marang kawulujaning Siti Rohana. Jawab kula kula ingkang tinanggenah jaga kawulujaningipun kusumaning ayu Siti Rohana. Siti Rohana kuwe kang dipercaya supaya jaga Siti Rohana. Nggih, yen pancen kowe wong kang dipercaya supaya jaga kelawan Siti Rohana. Apa sebabe nalika Siti Rohana erem ana ing lautan hitam arep pecat nyawa ora ana kawungan kang padha tetulung padha blok kowe kang punya rasa tanggung jawab jur kowe kok ora agi-agi mitulungi kelawan Siti Rohana kowe ngopo Jenderal? Kula nembe turu sampai ngoten lho kula niki saya awake kula niki saya lho nderekake kusumane ayu Siti Rohana tumuju wonten ing lautan hitam pangapuntenipun jang pengiran ampun gampang penjenengan menika ngluputake dumateng Jenderal Muhammad anggenipun jaga kalujenganipun kusumane ayu Siti Rohana. Jenderal nggih nirwa sangka jejeban Siti Rohana pun kuwi keluarga ning kerajaan Turki kadang kerajaan Turki nyawaning Siti Rohana ora kena ditimbang karo ajining bondo lan dunya marang dene kuwi sajining punggawa negara kue Jenderal kue sawijining menungso kang jaga marang kawilujengan marang diri Siti Rohana ana sakjroning kebaya kok malah kok tinggal turu ngono kuwi punggawa negara cap apa kowe Jenderal pangapuntenipun lho kula menika kang ngoyo woro buktimu ora kanggo ngandelake ewo semono aku sawijining adiyaksa ora menang-menangan kabeh sing kok aturake iso diarani bukti. Lamun ana suwaring Siti Rohana, ditantu apa dhewekne pancen rumangsa kelangan apa ora. Yen pancen Siti Rohana rumangsa kelangan bondolan ato sadi bisa tintrusake jroning neraka pidana. Aran dene, lamun ana suwaring Siti Rohana kok ora ana barang kang ilang, tegas bukti kang ngoyo loro. Sang Raja kepada kejeningan utusan kalian katri baksi supaya ngaturi pilih Siti Rohana rawuh wonten ing pendopo sak menika iku Sang Raja. Yai
dimen genah lan cetha njar gamblang perkara sing ndraning mung kadangku sipira ngaten nggih Hasan Surah. Aku mundur ganti banget kadangku sipira kana sonaki ana pendopo kerajaan tuku. Bener-bener merui marang kahanan ono ing lautan hitam
sapa kang madeg dadi seksi jenderal? Kula ki, Mbak. Kowe dhewe. Nggih. Bapak Minister, sampeyan tiyang sepuh nggih ngertos larianipun negari. Nggih. Menawi Jenderal Muhammad matur, lamun Jenderal Muhammad wis ngadeg dadi pandak dadi saksi sah napa mboten? Nggih, sah. Sah. Kula sah. Dakwa berangkep seksi. Berangkep seksi sah. Nggih. Endakmu berangkep dadi seksi sah sisan gawe. Ana ing pendopo aku iki aku arep njaluk pengadilan. Ana ing ngarsane Kang Mas Raja. Jalaran ana sawijining punggawa negara, ana sawijining jenderal nanging tumindak kan kakat iki kaya dene wong acepe jenderal mani nyolong pitik kula. Lho nuwun sewu, nuwun sewu. Iki kudu diati. Nuwun sewu jauh pikiran sok. Lho sampean kok saged ngendika ing kakat sunatan. Bilih panjenengan kan sampun mangertosi jenderal sing wis wani nyolong pitike sampean. Jenderal wani nyolong pitik. Sinten jenderal menika? Sampean wani nyolong pitike Yusuf Jenderal Muhammad. Kula. Lho sampean iki lho kula niki mboten nate nyolong pitike sampean. Lho kok malah sampean dakwa kalih kula. Mengkirin jeneng Pangeran Yusuf. Jenengan dakwa Jenderal Muhammad nyolong pitik panjenengan. Dakwa dipun unggahaken wonten ing Pradata saged nampi pidana kedah jangkep patang perkawis. Ya. Bener. Setunggal bukti angka kalih dakwa, angka kaping 3 sing dakwa sekawan seksi. Bener. Sakniki buktine bukti pitik kuwi lah. Sing jenengan dakwa Jenderal Muhammad sing dakwa. Sing dakwa aku dhewe. Lah seksine? Seksine aku dhewe. Mboten saged. Mboten saged menika. Sebabe apa? Sebabe sampeyan dakwa berangkep dadi seksi. Mboten sah. Mboten sah menika. Dakwa berangkep dadi seksi ora sah. Nggih. Ora payu. Mergo negara kae duwe larian kaya ngono. Nanging yen ana sawijining menungsa kang ngarani pandakwa berangkep dadi seksi kok sah. Iki sawijining punggawa negara sing goblok tur hulau. Lho Bapak Minister, nalika kula miji kalian Jenderal Muhammad. Jenderal Muhammad wani dadi seksi. Mongko sadurunge Jenderal Muhammad kawis madeg dadi pandakwa, aku takon karo sampeyan. Nggih. Yeah. Pandakwa berangkep dadi seksi kuwi sah. Gini apa? Sampai sing aku ndak kuah kelawan Jenderal Muhammad. Pandak kuah aku dewe, seksine aku dewe, kok kondo rasa. Yen pancen aku rasa, kowe yo rasa. Yen pancen sah, sati lebok ke Pak Jenderal. Bagi-bagi, lo niki kalau pitik kok sepadak bajak laut. Lo niki benten, tapi sih kok. Ini perkara negara, orang kita nyolong pitik, cili otik kaya kok kudu diadili. Ora beda karo sati. Iya lho, sati kami ya dadi tulung nanging kok dak ro dadi bajak laut. Hei. Kowe iki kudu ngewangi aku besok. Jenderal aku. Dos pundi iki? Diteruske opo ora? Bon. Sabar. Boten usah. Boten usah. Amit sakoco. Menika tasih wonten pangos kula. Menem. Nggih. Cilaka. Wah iki nek doske malah cilaka. Yen son negara nentu akhir. Lamun sadi urat bajak laut mergo ing antaraning dakwa pandakwa bukti lan seksi kabeh ora sah. Kula ing kene diakso negara untuk ake sadi uwal sangka loro pidana. Ini sampun paripurna ajeng kula ngadili perkawis menika. Perkawis ganjaranipun sadi. Awit labuh dateng Siti Rohana. Monggo kula aturaken pun ngat sop dalem. Iya. Sati. Nalika kula semono ingsun matrapi pidana kang sira dangkep put ingkang tak jabel sabda. Cetha lan gendah kalamun kang sira ora luput. Yayi Siti Rohana. Kang Mas Abdillah. Yen to kaya ngono sati kae persasat gedhe dan maneh tumrap sira. Padha karo nengken bisa nyambung marang yuswanira. Kalamun ana ing lautan hitam tanpa sadi ndak kira kesiros. Katrak samirana ana ing lautan hitam bakal main praloyo.
pulau. Reh dening sadi kae gedhe darmaning. Kang sira ndak konangake apa ganjaran sing bakal mbok paringake siksat. Mengko pentakan aku ngayogyani sekabih panjuwune lho. Duh sewu Sang Baginda, pilih panjenengan menika badhe maringi ganjaran dumateng sadi mergi sedaya menika jumbo lawan lelabuhanipun sadi anggenipun pitulung dumateng pun kadang dalem. Yen saking pemanggih kula panjenengan menika anggenipun maringi ganjaran dumateng sadi kedahipun dipun paringi bondo donya kemawon. Lah, menika Muhammad. Nggih. Sadi iki pesasat sing padha nyambung yuswane kadangku sikir kanan. Apa nyawane kadangku mung cukup kena kanggo kena dituku nganggo arto to iki. Nggih. Yen padha karo pinilani keluargane karo jatur iki. Mengkirin Sang Baginda Raja kepareng unjuk atur menawi penjenengan paring ganjaran kalian sadi penjenengan kedah mengo marang kahanan sadi niki bocah desa desa rambute abang tur pero turune menyang kloso pakarane sego telo sok seloso kowe arep blongkok meneng sampean. Sampeyan iki punggo negara. Aja sia-sia karo wong desa. Sampeyan iso mangan senang dan nek ora ana wong roman bakal mangan. Lho, sampeyan iki nek ngomong aja celewat, lho kaya bocah. Lho panganan kula niki sego pari raja lele. Kodudoke, kodudoke. Dadi sampeyan rumangsane mergo kuat mangan, mangane beras enak. Lah beras enak. Nggih, rojo lele. Oh, ngadep. Monggo nembake jepira. Sampeyan ora weruh. Kok nganti ana pari rojo lele ana beras sing kok pangan niki kawitane saka ngendi? Monggo sampeyan iki. Sego. Sego niku sangkane saka beras. Beras asale saka ngono. Saka gabah. Gabah asale saka napa? Saka wineh. Wineh sing nandur wineh, sing nandur gabah sapa? Wong des. Sampai aja diceplosno nek sadur wong desa. Alah. Wong desa. Kula mboten mangan beras rada lele mboten napa-napa. Ha iya. Kula niki panganan kula roti. Lho. Roti salah. Ministro ya. Sego kawitane saka pari sing ngadeg wong desa sampeyan salah. Lah. Yo. Panganane roti. Roti niku asale saka napa? Roti asale saka pati. Pati asale saking pundi? Saka telo. Sing nandur telo sapa? Sing nandur wong dik. Kula mboten mangan sego beras, mboten mangan roti, mboten napa-napa. Cukup. Nggih. Aku wis kakehan ngomong malah dicak ngomong terus. Minister saur mau iki ala rupane gegedhoane ya kala. Kowe iki ora mung rupamu sing ala. Atimu kala. Napa sing kok sinten? Rupamu iki ala. Rupa kula ala. Ya. Ati kula nggih ala. Rupamu iku lho kaya. Ben apa? Nggih para sederek-sederek. Takon kalian jenengan. Sawung Mahmud niku rupane ala ya atine nggih ala. Betul terus. Atine apik ora elek. Elek apik. Sampeyan iki ngoten kurang akal. Sampeyan nek kepet gugung apik, carane mung siji. Wong sampeyan iki bar panen mbako oleh puluhan juta-jutaan. Lho iki disogoe sitok-sitok. Wenehi dhuwit, mbako ku ora dadi. Lho, ora dadi. Nggih, pangapunten, Won. Sikir kana. Kemsiru ndawana ngaki ganjaran opo sing bakal mbok pangake marang matur sembah nuwun sanget, Kang. Jalaran sami menika tetulung. Menika nyawa kula, Kang Mas. Iya, iya. Menawi dipun lironi kanthi bondo lan donya. Menapa botatu jalaran nyawa Kang Mas menawi entang kula paring ganjaran kelawan sadi ing sak menika badhe
Haji Dangkung. Kantinen ono ing taman kaputren paring ono busono sing prajo supaya dene ngagem apik aja nganti gawe plisemeng atine menawi nyaten kepareng kang dijelaske iki lho. Menawa wae iki sabiar kuwi ngaten nggih. Monggo dipersikecaken pon abdi nyuwun pamit ya, Dara. Pareng nggih, Den. Pareng, Dara. Namung iki aku pangapunten ing putu sumaneng ayu. Soan kula ganggu dhateng kamar ikan putu sumaneng ayu. Setitik wae ora ganggu. Pengen ngerti jalaran orang ndak timbali sing supayane sliramu kuwi marak sowan ana ing sakjroning tamu ning kok sliramu iki ngelengake tenane ana wigati apa pancen sliramu kuwi mampir kepengin cedhak lawan aku tulipun wigatos inting badhe kula aturaken kaliyan kusumaning aku sikir yen ngono bener ana wigati namun kemawon kula ndak aku nembe kemawon kula dipun angkat minangka abdi pribadi nanging rumaos lancang matur ingkang dereng kinantenan wigatos menika leres minggahipun kusumaning ayu sakira kanca satu sliramu kuwi saiki wis dadi ajudan pribadi
pun sambet wonten ing dusun kula. Sejatosipun tas kemawon kula pun kilat kalian yang sepuh kula wadon. Umi itu sampun turut kasih dan jati pun turun ing tepat suci. Mana datang petang kula sak menika sampun dungkap sekawan dosa dinten semana ngaji. Mila yen menika pun keparengaken. Kulo badhe tuwi dateng makumipun umi kulo. Oh kaya mangkon. Dadine wigati sing arep dak aturke kuwi mau kowe kepengin jaluk pamit mulih ing dusun. Kepengin nyaro ana ing pepundene wong tuamu. Kasihan iki leres. Yen pancen kaya mangkonmu tak pali lali. Nek aku abdi panuwun. Nanging sadurunge kowe kondur, sadurunge kowe bali. Iki coba taman. Iki mono sesupe. Minangka stempel ana ing kerajaan Turki. Iki kanggo tanda bukti yen ing mengkone sak dalan-dalan kok kowe nemoni bebono. Kuwi diaturke wae. Mesti ora ana sapa wae sing arep ganggu gawe kelawan. Kalebu punggawa negari wonten ing Turki. Iya, Sa. Yang pancen kapus ngapun batik kulis to aku sedoyo dateng doa padikan pun kusumaneng ayu sendiri kan nanging satu sing dadi pawelingku upomo wesono kerampungan gelis koendang bali ono ing kerajaan Turki yo sati tumuli adik lo tersah ngejala tahan lan goni dateng doa padikan kusumaneng ayu sendiri kan keparin kusulung pang sing hati-hati sati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Raja Abdul Aziz. Mungkin dititip kene-kene supaya kagula wetah. Diulang-ulang ngenani tata kerajaan lan tata agama ben tumindak ora nasir sapa. Iki durung suwe. Pripun menawi sampeyan iki saged badhe ngasuh karo kelenteng dengan male. Kalian tiang baik pun, turki menikon ke tebel
supados ngaturake singet kagem panjenengan. Ngaturi singet kelawan aku. Nggih menika. Monggo dipun tangi. Dinten sak menika menika pinten kalian prajak. Iya. Kabane artis sanget pramila saking menika ateng watos saking kawilujenganipun panjenengan. Kados. Jenengmu sapa? Dipun tepangake kula menika. Wis ya. Anji. Kowe kalebu anake Abah Almarhum. Menika leres. Luhur kebudenmu ora ana babar pisan, lamun kowe bocah saka desa. Neng uga duweni unggah-ungguh marang liyan. Ora ninggal marang tata praksila. Ampun sanget. Aku matur nuwun karo kowe ya Resia. Mergo kowe wis rumoso welas karo aku ngatur siap marang aku. Panjenengan menika tamu wonten ing kedaipun kula ngajeni panjenengan. Kula saiki aku tak takon karo kowe ya. Jawab kanthi tulus sing apik. Kowe isih perawan apa wis duwe bojo ya? Menawi bab menika kula tasih lambang. Isih legan. Tegese isih perawan. Menika lha. Cocok nek ngono. Aku kowe isih joto. Kok cocok? Kersanipun panjenengan. Kowe gelem tak pek bojo. Dados karma panjenengan. Nyuwun pangapunten Kapten Las. Katemben kemawon kula kepanggih kalian panjenengan kula derengake sawungan kalian panjenengan. Gampil sanget panjenengan ibake raos tresno tumrap kula. Gila apa ora gampang. Mbok menawa iki jodhoku. Nyuwun pangapunten. Tresno menika garapan niku. Heeh. Kula menika mboten saged ngimbangi katresnan panjenengan jelas. Kula menika mboten gadahi raos tresno tumrap panjenengan. Aja kaya ngono. Saru dinuru lamun kowe nampik marang buta lampu. Nyuwun pangapunten, Kapten, Kapten Lasaro. Anji. Panjenengan menika salah satunggaling piyayi luhur. Ampun ansur ing dene rasakake. Kaos tresno menika boten saged dipun pecet. Ampun kados ngatur to Kapten Lasaro. Wes rasa dilulu. Aku lagi nono sedene wae. Aku lagi nono. Digandeng-gandeng sawang pas sampean rangkul Abah Almarhum. Nggih, kula boko mawon. Blak utang terus terang. Menawi kula menika tresno kalih Resia. Ing tumindak sampean niku mboten bener. Tresno nggih, tresno Resia niku sih gadah pun. Saya-saya tresno niku mboten kena dipaksa. Sak menika wonten panjenengan kula tembung kula jawab. Resia badhe kula pek bojo. Kulo niku gadah ning mboten gajah. Yen kulo ulungke ning Resia niku mboten tresno. Mengkelak mboten sae. Mila saking menika nek sampean badhe ngudo paripeksa wong Resia niku nggih anak kulo kula nggih belani. Sampean belani. Sampean belani. Ya. Saiki kari kowe wong aku amulanang wis temekane pati ya. Abah kemawon boten maring pangestu tumpak kula. Pramila saking menika panjenengan ampun ngipi sajroning mangga. Kula boten saged nimbangi katresnan panjenengan. Kowe tetep ora gelem dadi bojoku kurang ajar. Saya Saya Pripun Kapten Lasaro?
yang perlu kue sisan tak mulai yakti oleh bu ya kadang isi timro cukup katuk itu saat ini cukup katuk Lila Nono ya orang Lila Nono sampai ini Kapten Lazarus kok tegolan mentolong Lila Nono Thank you.
dulu wae aku temukan yang pati soko tangane Kapten Lasarus. Orang ngira babar pisan sampe iki menungso kamu. Lah kok bisa rasa kok alam dono? Mesti wae koyo ngono. Wong gelut wae aku dipenting. Ora mesti aku umur. Barang ngerti. Ahli-ahli sing tak unggul itu kok malah pelagi Kapten Lasarus. Ora usah dadi pikir. Ayo tak kirim pe bali. Ayo pasang. Mapan ana ing taman nerangan kene. Aku rek jepuk gatine aku sak pen ketemu marang Katresnan Kurisia. Neng kabeh kuwi tumindakmu luput kanggone panatan ana ing kerajaan Turki. Mergo kowe wis kumawani lumebu ana ing taman nerangan. Mulo kang sok kuwi ding kapten Lasarus ayo ditangi swarga. Bapak menes
Abdul Mamun. Redening kalungan meniko sami Pak Andir. Menopo wigatos iki? Pangapunten Sang Baginda Raja Abdul Aziz wetal sak mangke ngantos kula nyuwunake. Sadi minangka ajudanipun Sedira Wanah wonten ing pendhapi agung menika mergi kiyambakipun nggadahi kaluputan mungguh wonten ing kerajaan. Apa luputing sak? Luputipun mergi kiyambakipun sampun kumawantun lumebet wonten ing Taman Larangan Konstantinopel. Sadi wani mlebu ning Taman Konstantinopel. Yai Pangeran Sabdo Pangantiko Sang Putri. Yento ono kahanan keng koyo mengkini. Kalamun panjenengan ingsun bakal paring patra pidana marang Sabdi wis ono jamak lumrahe jalan dene wani lumebu ning Taman Larangan. Redene ing turki kene keng sira keng minangka dadyat-yaksoning negara. Jur kepiye kahanan iki ndak pasrahi marang sira. Taman Larangan papan panggenanipun para putri dateng sinten kemawon ingkang wani lumebet wonten ing Taman Larangan menari awujud lanang utawi jalu kedah nampi pidana menika sadi lepak reh ning sadi menika jalu wani lumebet wonten ing Taman Larangan sadi kedah dipun pidana. Sarujuk Jenderal. Kula sarujuk, kula sarujuk. Nanging nyuwun sewu Sang Raja. Lajeng sinten ingkang nyepeng sadi salebetipun wonten? Kula, kula. Kula lan sanggang kula Kapten Dasar. Jenderal lan Kapten. Nggih. Nekel sadi jroning Taman Larangan. Nggih. Nggih. Kon nyekel ning jero taman apa ning jero? Ana ing sak jroning taman. Sak jroning taman. Yen pancen sira kang nyekel kelawan sadi kon nyekel ana ing Taman Larangan ana sak jroning taman sing nampa pidana ora mung sadi nanging Jenderal Muhammad Kapten Lasaro uga nampa pidana. Lho mangke piye? Lho kok panjenengan saged ngendika ingkang kados ngaten kula kedah nampi pidana kelawan Kapten Lasaro ugi nampi nampa pidana. Lho dumunungipun kados pundi Jenderal? Kados pundi? Apa kudu tak baleni pisan meneh. Taman Larangan, tamaning para wanita. Sapa wae sing wani mlebu kuwi bakal nampa pidana. Sadi mlebu nampa pidana ora beda Jenderal Muhammad Kapten Lasaro. Kuwi uga mlebu uga nampa pidana negara. Jenderal Muhammad Kapten Lasaro niki rak ibarate aparate negara ning kerajaan Turki upami mboten dipun cepeng aparate negara mboten kelampahan sadi nampi pidana. Nggih, mergo punggawa negara sing kajibang reksa Taman Larangan nyekel sawijining pawongan kuwi angko anggep ora apa-apa. Salah pranatan kang wis kapacak. Marang sopo, wiji lanang mlebu bakal nampa pidana. Ora beda wong loro kae, kae mlebu ning Taman Larangan bakal nampa pidana. Yen Jenderal Muhammad Kapten Lasaro iki wong pinter, yen Jenderal Muhammad Kapten Lasaro ora wong bodho, piye carane nyekel sadi karepen ora bakal nampa pidana? Carane sadi metu saka ing Taman Larangan. Sawise metu saka Taman Larangan jur dicekel diunggah kening prajoto dadi wong loro kae wal sangka pidana barang dene depne nyekel jero ya kudu nopo pidana negara kowe mare kowe piye wong bobote aku netepi kewajiban metu ra goblok kok goblok malah sampean luputke Sang Raja menika sampun karita kapacak kalarik kanthi pranatan negara boten saged dipun pungkiri melih sadi boten saged dipun lepataken barang dene menawi panjenengan nampi dhateng atur kula kula gadhah atur sadi nem-neman utawi pahlawaning negara kerajaan Turki wit rumuhun ngantos sak menika piyambakipun ngetingalaken dharma bekti. Tasih wonten setunggal perkawis ingkang dipun rampungaken dening Sadi.
Ingat awasipun kerajaan Turki lan bijir nembe ayun-ayunan perang. Sakti saged wal saking pidana menika menawi sakti saged ngepeng utawi ngrangket raja ing kerajaan bijir sang raja. Iya iya, Yayi Pangeran Yusuf, aku bisa nampa kabeh aturyo. Sakti keng sira bisa uwal lan indo marang perkara lan kaluputan iki. Jalaran sing jenenge kaluputan ora mung kuwi ning kalebu jenderal lan kapten uga luput. Ing kene panjenengan ingsun atas nama pengayoman ana ing Turki. Kalungguhan iki kerajaan Turki durung ana katentreman. Jalaran ayun-ayun perang gedhe karo kumpul mikir keng durung ana rampung. Mula kanthi iki kang sira ndak angkat minangka dadi basi. Kluruka perang ana ing Bidir yen to bisa bulungin gendera ing Bidir. Sopo Minister Solma mung Jenderal Muhammad Kasigian Kapten Lasabi. Kerajaan Turki durung ana katentreman ora ketangkepe kowe ndak nglampati marang lagu sing pisan. Jadi salah bicara. Salah kowe mitra. Iya sat. Yen aku senate sumpah marang kowe sak loro. Saboyo mukti sabung pati. Iki dina aku nopo dawuh mesti dalem Sang Maharaja. Keng supaya nggulung gendera rontek prapon depan mungkuling kerajaan iki. Keng sapa kudu. Gis tindak aku. Aku butuhake marang pambiyantu. Ora usah dadak kowe kuwatir. Iki laramu go tak rasake. Mulyamu besok aja lanti kowe lali karo aku. Lan Hasan. Najan abot kaya ngopo ayo podo dilakoni ning kanti coro sing kepiye sate kuwi. Magebukan Dokter Salokas saiki dadi bandan ana ing kerajaan mulukan iku. Kang kedemitan mengko bisa ketemu marang Dokter Salokas. Oh, kaya dheweke kuwi ngerti. Wongkon ana ing kerajaan iki. Lah, mulukan iku ayo enggal dikandani ayo asal-asal. Sati, bukan.
Sarul Mahmud, Jenderal Muhammad, Kapten Lasar, peluk kabeh punggawe kerajaan iki. Kembul pucuk